Sing aku iso mikir nek apa to? Lomba mangan kerupuk. Kerupuke digeong-geong bocahe ning ngisor. Elet. Lah aku mikir ngene, kuwi cara aku melok. Cara aku melok, mbuh menang mbuh kalah wis akeh sereme pokoke. Lah genyo untu gondrong sak lambene, Cik. Ndah nenek celongop. Mati wong wedok itu njeluk ora ngara iso turu sewengi. Lah sing dipikir apa? Pencelongopanku kuwi. Cocok, Bu. Betul. Lah mengke pun lomba-lomba kok yatra kurang, nembe nyuwun Pak Lurah. Ngono, Pak Lurah rawuh to. Cocok. Ya cocok to Bu wong tembangane ya ning Pak Lurah, bagian nglelang sawah. Lah Pak Cari bagian ngitung duit. Lho. Lah Pak Kasun bagian nata dusun. Pak Bayan nunggoni nek aneng tayupan. Rawani aku. Pak. Ora wani. Ya ora wani. Kadung cungi kepelan gak? Sholli ala Muhammad. Paham. Cocok. Lho, di kelas nongkin enten tarian. Mbijing hari H nderek sujud syukur alhamdulillah terus maca isti gosah ndongakno bangsa kita ndongakno negara kita alhamdulillah amin ya robbal. Nah mungkin panitia sedaya berhubung yang namanya memeriahkan kemerdekaan hari ulang tahun kemerdekaan ini syukur ya jangan berbau maksiat amin toh. Makanya pesan kula datang termasuk kula wong tua siji panitia cetat diwiwiti jam 13.00 terkandung maksud empun bakdo salat duhur. Lah mungkin start gitu finish di rancang jam 16.00 dengan catatan keng griya tasik saged jamaah asar. Berarti piye yang dilakukan masyarakat panitia tidak kedusan alhamdulillah. Betul toh Bu? Ngono. Kali panitia start jam 13.00 tapi aneh ibuke badhe karnaval ning nggone Kapsalon jam 09.00. Jam 09.00. Ancene wis tuwa ya Bu ya. Ora melok iso apane melok, selawase ya urung tau melok bareng ngono diwedhaki karo Kapsalon kono mulai putu dililing nangis kepiyer. Bareng ngono klengone kursi ngenteni kancane Pak Bu jere Pak Enang luhur sik nang luhur sik kok ngenteni kancane. Jawabane malah nyeleneh. Liki piye gelungan sing didemeki? Iki piye iki? Iki piye? 350 iki. Betul Bu. Lho ngono, sholli ala Muhammad. Saged diterusno. Lah mungkin nek ndamel hadiah yang sekiranya mumpuni lomba nyanyi. Lah sakniki modele ning gawe hadiah yo beno-beno aja. Lomba kira hadiah kipas. Lomba nyanyi hadiah kulkas. Lha kuwi gak ya wong kualik to. Sholli ala Muhammad. Makanya kita ndedonga datang Allah Ta'ala muga-muga Indonesia selamat dari perang dunia ketiga. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Dua salaben salam moga-moga tetap deselerana priyantun agung titah pinilih dutaning Gusti Kang pinungkas siang malam pagi sore peyan dan saya arep syafaatnya baik no ing donya langkung-langkung benjing wonten ing dina kiamat. Muga-muga kula njenengan sedaya diaku umat Kanjeng Nabi. Dan yang berhak nampi syafaatnya wonten ing dina kiamat. Amin ya robbal. Sampeyan yo takon lek ron lah kathik njaluk dongane wong akeh bene diaku mate Kanjeng Nabi kena apa. Lah gak lek ron piye to Bu?
Nggih ngapunten kula niku Kiai desa. Ketara nggih kula niku Kiai desa. Ketara. Ketara Kiai kutha ngoten niku lho, serbane iku iso apik-apik lho iki serban nang lungset kaya bar dipamah pedet iki lho. Saking ketarane kula nembe dugi niku lho wong muslimat nek alok. Lah kok ngono wonge. Anggitku. Lah ngono bathok om kono anggit tapi ya iya meneng ae. Sholli ala Muhammad. Cocok Bu. Nggih ngapunten Allah tanpa rupa bebasannya. Kula niku nggih bolo jenengan sedaya. Terkandung maksud kula niku nggih NU ngoten niku. Kaitungane kedapuk Suriah nomor sekawan ranting Megali. Berarti yang Suriah nang ranting cek nomor 4 tok. Ngajine kon penak piye. Anggere samuni gak wis niku. Amin to. Muga-muga barokah. Lajeng nomor 7 ten kene Suriah MBC Kecamatan Kedung Adem. Nomor 7 niku mawon. Lajeng nomor 17 niku ten kene LDNO Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama anggota nomor 27 ten kene cabang Kota Bojonegoro, Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Maksud kula nek butuh ngenyak ya aja nemen-nemen wong balane dhewe. Wong kula niku ora dinyek nek elek ya wis karuan. Mbok guyu ya wis sing bobot aja melok guyu tapi. Bobot guyu aku nyoro. Rara ya putrane kaya aku to cilik ireng dumi gak. Makane langsung mawon sampean takon lek run kate jalu aku mate Kanjeng Nabi kena apa? Ngene lho Bu ya, api-apian aten ya. Aku dhewe iki ya ora mbatheni. Tentunya sampean dan saya niku tidak mudah lupa akan dawuhipun hadis qudsi. Ya Adam kum wasawwi dzurriyyata katis amiatin watis atan watis ina ilan nar wa wahidatan ilal jannah. Sholli ala Muhammad. Mpun apal artine nggih? Blas. Nalikane dina kiamat niku sedah terjadi. Kamangka Nabi Adam niku lho ditimbali kalih Gusti Allah. Adam ngadeka goleki anak putumu. 999 kongkon mlebu neraka. 1 kongkon mlebu swarga. Genahe dipaham meneh menungsa niku kapan boyo 1000 mlebu swarga sitok ndil mlebu neraka 999. Lho dindari kiai kok malah mendeliki aku. Lah aku ki elek-elek kok ya elek tenan tapi. Yang dindari kiai malah. Aku sing korban perasaan. Wong ki anggitku ngrungokno to nyedhekno untu kok ngono. Nggih ngapunten niki mik kula kangge nutupi untu niki. Makane pesan kula datang juru kamera bila mana ada ucapan kurang begitu mendidik tolong diedit atau dipotong. Amin toh. Bila terlalu jorok tolong diedit atau dipotong. Bila gigi terlalu kelihatan. Ya aku mohon dengan hormat lagi sangat untuk dipotong. Aku pun sudah menutup dengan mic tapi apa boleh buat sesekali masih lolos dari pandangan mata kamera. Dan ini kereken ya bentuk mic toh Bu. Ini bentuk mic gak nayang kok sejenggrang. Sholli ala Muhammad. Ya. Tapi enten tapi nih yang kula jenengan sedaya diaku umat Kanjeng Nabi aman, nyaman, enak, sentosa, sejahtera sampai surga sana. Amin toh. Lah dasare apa Kanjeng Nabi dawuh kulo umati yadkhulunal jannah saenenge umat ingsun bakal mlebu swarga ila man aba kejaba sing ora kersa. Sholli ala Muhammad. Sahabat mireng dawuhe Kanjeng Nabi ngeten iki nggih heran to kok eneng menungso kok ora gelem mlebu swarga wong mlebu swarga kuwi penak nggih to Bu. Kepengin dahar ya kari muluk ora sakathik ngencepno jejijer. Lah kepengin ngunjuk ya karek nyucuk ora sakathik ngencepno jejikom. Lho kok eneng menungso ora gelem mlebu swarga makane ngantos nyuwun pirsa kilamaya baya Rasulullah sinten tiyang ingkang boten kersa mlebu swarga. Kanjeng Nabi dawuh man ato ani dakhalal jannah wa man asoni faqat aba. Sapa wonge taat bekti marang ingsun Kanjeng Nabi mlebu swarga. Amin to. Sapa wonge mbangkang karo ingsun Kanjeng Nabi padha karo ora gelem mlebu swarga.
Mangkane ngeten iki wis sepuh-sepuh, umur yo ora suwe karek sak sumukan kas. Cocok. Kantun golek dalan slamet donya akhirat sing dipempeng ibadahe mergawe karek sakti tae. Cocok. Gak cocok balekno. Lah ra cocok piye urip nek wis kadung umur 23, 25, 29, 73, 75, 79. Ora mempeng ibadah golek dalan slamet donya akhirat sing mbok akeh rina wengi kok dalan bang. Sing sepuh-sepuh niku lho bula sing nom kaya aku ya apa boleh buat. Cek muda belia kok le. Ya ora patek ganteng tapi kaya punel nang guri model iki. Ra ngandel ya wis. Sholli ala Muhammad. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi, salam alaika, salam alaika, Ahmad ya habibi, Ahmad ya salam alaika. Sholli ala Muhammad. Ya wis ngono rasah lemot to, lemot men sih. Ngene iki wis rondok pilek kok, wis petentengan urung mbok. Tabu ya ngatoko wong kowe iki. Niatem ki ape ngiringi to ape mateni pasaranku kowe. Totrae tokorem wis panas. Ora roh tokor ya wis. Sholli ala Muhammad. Ya wis ngono ae langsung ngaji nggih. Biasane ngantos jam pira to, Bu? Ya aja ngono to kok aku cah cilik mbok blidu ya Dedek. Kula niku cilik-cilik wis balik lho, Bu. Aja dikira aku urung balik, sorry, Mak. Ya wis disabar-sabarno nggih. Sabar-sabar dulu. Iso to ora? Ora iso ya mateni pasaran tenan jasa. Sabar-sabar dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Sabar-sabar dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada. Sing ikhlas to. Nek ngampang terbang ya kaya ambek muring-muring. Ngene iki aku ya krasa to, Bu. Lah ya aku cilik-cilik ya daging urip lah ya. Sholli ala Muhammad. Halah bocah. Tapi ngajine iki dina acarane memperingati hari ulang tahun kemerdekaan negara tercinta Republik Indonesia yang ke-8.
Muga-muga barokah. Bapak-bapak, ibu-ibu, cung, mbokne arek-arek. Tentunya sampean dan saya paham dan memahami, sadar dan menyadari bahwasanya negara tercinta Nusantara Republik Indonesia niki sebelum kemerdekaan kita raih ternyata pernah dijajah Belanda selama 350 tahun. Londo mere ganti Jepang. Ketika di zaman penjajah, bangsa kita niki siang malam pagi sore soro sengsara uripe ketula tula bengi lan rina. Mangan kurang nyandang cingkrang, mangan pengen roh rasane sego berasan pendak jemah paing pendak jemah wage, pengen roh rasane sego beras pendak riyaya. Pengen roh rasane iwak pitik niku nek pitike gering lagi dibeleh pakak anake. Niku jaman biyen. Naudu nyambung to naudu. Nyandang cingkrang klambi siji tambalane 7, tapeh siji tambalane 3, kathok siji radiumbah 4 legi. Mbae biyen ape adus kathok dicoplok pinggir jomblang iso plong iso nganjir ngeteger. Saking kakune kakean regete. Sarung siji ramambu soklin ramambu sabun. Tumane gembrayah damel sare iso nyokoti ting celekit wong jenenge Tuma. Naudu candak cek gelar ning meja mbo digerus nganggo botol. Sholli ala Muhammad. Kene apa kok digerus nganggo botol perkarane Tuma nek tinggi niku genah Bu. Pak ngapesane tinggi niku ya sampean umpama gadah bayang utawa amben mujur ngalor. Sampean sare ya mujur ngalor. Lah kok tinggine nyokoti langsung turune Malang ra ngarah nyokot. Lah nek nyokot piye leren golekine Malang kono. Ra ngandel ya wis, tandil dhewe ya wet. Sholli ala Muhammad. Bisa dipaham? Bisa dipaham? Bengi lan rina uripe ketula, tula mangan kurang nyandang cingkrang. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Sare ra tau penak, tidur enggak pernah nyenyak. Cokoti jengklong ra karuan, ora ana obat nyamuk, ora ana spray. Andalane wong biyen pengusir nyamuk satu-satunya diam geden-gedenan. Cocok Bu. Lah sing ngeten iki omah kadung beki beluk dalu-dalu karo bapake ngoten nika. Cobi dipikir. Lah sing ngene iki cah cilik sih, moto cek anyar sih, kebeluken ya perera kaprat. Langsung brungkusan sarung. Lah lali nek sore mang bakar jagung entek 3. Lah brungkusan sarung wis rapet lagek ngentut. Allah, Allah. Yo blengir to entut sitok jagung 3 kok. Lah diendum mek sapa wong? Wis kadung brungkusan sarung. Nendi wong-wong mong? Sholli ala Muhammad. Kawontenan yang semacam itu terus seniman 350 tahun Indonesia dijajah Londo. Uripe bangsaku ketula tula Londo mere salin Jepang uripe bangsaku kesurang surang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaihi wa sahbihi wa sallim. Sholli ala Muhammad. Kawontenan masyarakat nasib yang semacam itu diangen-angen kalian para kiai, para wali, para ulama, para cerdik cendikiawan. Lah ya iki urip ning negara-negarane dhewe kok nganti ngalami nasib sara sengsara kang kaya
kene. Sholli ala Muhammad. To padahal iskariman aumut sahidan urip iki mestine kudu mulya. Amin to. Najan to mati netepi mati sahid. Sholli ala Muhammad. Ewa semanten para kiai, para wali, para ulama buka kitab suci. Di sana menemukan dawuhipun Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sholli ala Muhammad. Sak temene Gusti Allah ora bakal ngrubah nasibe kaum utawa bangsa kecuali kaum dan bangsa itu sendiri yang berusaha merubah nasibnya. Sholli ala Muhammad. Niki diangen-angen kalian para kiai. Padahal dawuh kitab suci Al-Qur'an iku pasti benar. Luwih benar Al-Qur'an daripada matahari terbit di arah timur dan tenggelam di arah barat. Matahari terbit di arah timur dan tenggelam di arah barat itu betul toh Bu? Tapi niku mawon tasik bener dawuhe Al-Qur'an. Karena apa? Suatu ketika nanti yang namanya matahari bakal ngalami terbit di arah barat dan tenggelam di arah barat pula. Sholli ala Muhammad. Ewa semono diangen-angen kalian para kiai, para wali, para ulama yen dawuh Allah Ta'ala kang kaya mengkono iku berarti bangsa kita harus mau merubah nasib, melawan penjajah, mengusir penjajah, harus berani turun di medan pertempuran. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Kalau tidak mau mengubah nasibnya, tidak mau berusaha merubah nasibnya, kamongko bangsa kita selawas-lawase lawas paribasane nganti gedene anak putu buyut canggah wareng gantung siwur utek-utek ugel-ugel gepak sente gedebok bosok paribasane. Bakal ngalami nasib soro sengsara kang kaya nyambung to kene. Naudzu billah. Panjenenganipun Simbah Kiai Haji Wahab, panjenenganipun Kiai Haji Hasyim Asy'ari menanamkan di hati umat dan masyarakat agar ada benih cinta mencintai bangsa dan negara. Panjenenganipun dawuhaken hubbul waton minal, nyambung to, hubbul waton minal iman. Alhamdulillah. Panjenenganipun Mbah Yai Wahab Hasbullah damel sesorah. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman. Walatakum minal khirman. Inhatu ya lal waton. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman. Walatakum minal khirman. Inhatu ya lal waton. Indonesia biladi anta unwanul faqama kullu mayyati kayauman domi ayyal khimama kullu mayyati kayauman domi ayyal khimama. Pusaka hati wahai tanah airku, cintaku jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku. Dalam imanmu jangan halangkan nasibmu. Hai bangsaku, Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa
Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Kok sarung ngono nak mengebari. Sholli ala Muhammad. Saged dipaham? Saged dipaham? Tokoh-tokoh NU cobi sampean galih anggenipun cinta mencintai bangsa dan negara. Seakan-akan padahal itu belum merdeka, belum ada dunia yang namanya negara Indonesia, masih Nusantara. Tapi panjenenganipun Mbah Yai Wahab tembanganipun Indonesia negeriku. Sholli ala Muhammad. Rambut rumah ayo wis. Muga-muga barokah. Pegel nyauri apa wong bondo jlidhe to lambe amin kok angel tenan. Sholli ala Muhammad. Piye saged terusno? Sudah ada benih cinta mencintai bangsa dan negara di hati sanubari semua lapisan masyarakat. Panjenenganipun Kiai Haji Hasyim Asy'ari paring dawuh membela tanah air, mengusir penjajah dari tanah tercinta Nusantara Indonesia, hukumnya fardu ain. Alhamdulillah. Bila mana ada yang gugur di medan pertempuran, kaitung mati syahid. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Ewa semanten saiyek saeko proyo didukung tekad yang bulat, niat yang kuat, cita-cita yang suci, dan keinginan yang luhur agar meraih kemerdekaan. Saiyek saiko proyo berjuang melawan penjajah, baik itu TNI, Polri, pemuda, cendik-cendikiawan, tokoh umat lan tokoh masyarakat, bahkan rakyat jelantah gogol kendon pun ikut nyambung to lho jere mengajak jam 12. Lah kok saiki ra krengeh-krengeh ce. Mboten ngoten kula niku wis kadone dhuwur ngene iki Bu, nasane ngisori diapa-apa ora krengeh-krengeh iki aku lho ora semangat. Panasane ngisori diapa-apa malah batang meneng ae muring-muring wong. Sholli ala Muhammad. Alhamdulillah berjuang bersama sama melawan penjajah Belanda. Alhamdulillah. Tapi yo gene, bangsa kita niku sadar menyadari bahwasanya yang namanya alutsista penjajah Belanda itu sangat amat canggih. Apa itu pistol, bom, bedil, meriam, granat, mortir. Bila pistol meletus 1 tor berarti membawa korban 1 sampai 2 manusia. Bila kalau bedil dor berarti membawa 5 sampai 7 manusia korbannya. Tapi kalau bom dor kaget ya wis. Ya kaget ra kaget masa nirokno bom kok kon dar. Tuk-tuk terbang cangguriku. Jenenge nirokno bom ya banter ngaget. Lah kok masa nirokno bom bledos dar. Ya bom blocok. Sholli ala Muhammad. Cocok tak Bu? Paham meletusnya bom setunggal membawa korban 50 sampai 100 manusia. Mangkane biyen badhe nyerang wonten ing Tangsilondo. Sami-sami sowan datang para kiai, datang para wali, datang para ulama, bah kula badhe nyerang wonten ing Tangsilondo. Kula wiwiti jam pira? Jawabane jam 3 bengi. Kena apa jam 3 bengi niku ada yang perang, lah kiai sing mboten nderek budal perang niku sami ndonga ten ngene pondok kaliyan santri. Alhamdulillah. Cocok. Tur dungane kiai lan santri pas jam 3 dalu niku mujarab dan mustajabah. Alhamdulillah. Nomor kalih bah kula wiwiti saking arah pundi jawabane para kiai serangan saka arah lor wetan.
Kenging napa menimbulkan pertanyaan kathik sangka arah lor wetan? Nderekaken tindakanipun lan lampahipun Wali Songo ngedekaken cagak masjid pertama kali Masjid Demak diwiwiti saking cagak lor wetan. Mangkane ten Pulo Jawa sinten tiyang ingkang badhe ngedekaken griya pasti dikawiti saka cagak lor wetan. Cocok Bu? Gak cocok balekno. Nomor 3. Ngangge japa napa, Bah? Japa ora apa-apa ngger apa ae Jawa utawa Arab ora apa-apa, tapi aja ninggal kalimat Allahu Akbar merdeka. Kalimat Allahu Akbar nyebut asmane Gusti Kang Maha Agung nyuwun pitulung kemerdekaan. Dene kalimat Allahu Akbar diucapkan kali perang, memang itulah tujuan dan niat tekad bulatnya bangsa kita ingin meraih kemerdekaan. Amin toh. Nomor sekawan nomor gangsale Bah kula ngangge senjata napa? Senjata beduk, pacul, pecok, prekul, keris, tumbak rapopo nggih, tapi aja lali bambu runcing. Sholli ala Muhammad. Paham ta Bu? Lah bambu runcing niku napa? Bambu runcing niku pucukan. Lah bambu runcing niku termasuk senjata sing paling dhuwur dhewe. Ngono. Lah pekarane pucukan, berarti dhuwure wis ra neng. Lah nek dhuwure ijek eneng neh berarti ora pucukan. Terkandung maksud pucukan niku nek mun maju berarti pucukane perkara. Kok umpama nganti kalah berarti ning donya niku ora ana negara yang bernama Indonesia. Tapi sampean ya kudu sadar Bu, pucukan niku mboten kok dikethok king barongan tok-tok brok dilincipi crik-crik terus digo mlayu turut ratan karo muni merdeka, merdeka. Kagak niku dipotong king barongan, dinane motong niku mawon pun milih, nggih to. Nomor 2 dilincipi terus dikeringkan, dibeto ten ngene pondok, beto ten ngene wali, beto ten ngene ulama. Yen to dalu niku ditirakati diwiridno maos kitab suci, maos hizib nasor, hizib bakri, ayat kursi beribu-ribu kali kiai dan santri. Amin toh. Terus digebyuri ngangge toya ingkang suci, ditirakati pirang-pirang kliwon, pirang-pirang legi. Alhamdulillah. Makane niku najan to senjata ketoke pucukan tapi mandine ngungkuli ula blandutan. Sholli ala Muhammad. Dose londo dijojoh pucukan sing pun di asma'i kiai niku Bu ramati wonge tedas ya mati, ora tedas ya mati. Biblak ya mati, ora biblak ya bongko. Ramati wonge mati sandang ngane. Ramati wonge mati senjatane. Cocok Bu? Lah ya cocok ta Bu wong pucukan sakmono gedene, sakmono dawane jojohno wong kok gak mati iki lho. Wong sampean kejojoh pucukan sakmono polam ya kaya ngono. Ra ngadil ya wis. Sholli ala Muhammad. Perjuangane bangsa kita pas nalikane tanggal 17 Agustus tahun 1945 diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala yang berupa kemerdekaan. Alhamdulillah. Hingga diproklamasikan. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain dapat diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia Soekarno-Hatta. Merdeka! Alhamdulillah. Cocok Bu? Iki sereke ya kok apal ki yang ora apal ilang ning tengah gede kok ramil. Sholli ala Muhammad. Lah ternyata kahitung ngantos samangke sampun 80
tahun. Mangkane tembangane seniman saiki wis merdeka, ayo dulur balung bangun negara. Kanthi dasar Pancasila bangun lahir bangun batin. Ya Rabbi bil Mustafa sidana maghfir lana mamadu karomi ya Rabbi bil Mustafa maghfir lana mamadu ya wasi'an karami sholli ala Muhammad. Lah niku terusane tembangan solawatane santri cocok to Bu? Lah nek tembangan umum ya ora ngono. Di zaman berjuang jero kelingan anak lanang tak openi jero saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji jur saiki ana ngendi gunung acaosi sego jago yen menduk tak sili tepe gunung syukur bisa nyawan gunung desa dadi beno ora ilang gone padha lara lopo. Sing Surya MWC takok, kuwi trae Kiai tenan to dudu? Mbah Mbah. Lah ngajine lapangan ngono piye to, Mbah? Lapangan lah ngaji niku mboten asal guyon papakno ning jero masjid kayak ngarepe imaman kono kok. Lapangan kok. Wong lapangan nggone senam aerobik ya oleh kok. Cocok Bu. Cocok winane kula liwat mriki-mriki enten senam aerobik kok. Tak sedhi oi bempere kok nguri malah kendul-kendul. Kendul-kendul. Ra ngandel ya wis. Sholli ala Muhammad. Susah-susah lho sing disusahi apa kok. Nek mah wis mikir butuhan, mikir susah, mikir penggawean, susah mikir suruhan. Cocok. Ya wis nglumpuk wong sakmene kae kathek padha islame kok susah sih mbok susahi apa. Lah ngono iki susah kok kaya kiyaine elek to apa kok.
Wong kiyaine disedhik ya kaya ketok gurih. Cocok. Lah niku tembangan santri ketembangane anak umum. Mencene wong akeh wong akeh sepirang-pirang, wong sepirang-pirang mergo ya akeh kathik wong akeh kuwi ora saithik. Dadi ya senengane beda. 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 Lah nek lagu wajib ya 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Penak kaya ngono kok. Penak ta, Bu? Penak, angger penak. Ya terkandung masuk kali belajari pemuda remaja ning ngeten iki. Lah sesekali ada kunjungan bupati, lek jajal mbok pikir. Cocok toh? Lah ya kathik bupatine ya anggota Ansor PW. Rawuh mriki nang sing kene jaluki lagu wajib ra iso gak sini-sini wong. Ya coba ngene iki aku asli ya isin karo Pak Camat lah tapi piye nah. Aku sampai rawani madhep rono gak wis. Mesti angen-angene. Ngono wong wedok itu kok geger ngajak nyeluk. Ngajine ya kok mekono ae. Nah aku ya krasa ngono iki. Cocok. Betul. Yes ngono kuwi dunungane. Ngene iki laris era kapras apa. Kalah rupa menang jopo. Ketoke biasa tapi punya aura beda. Raro aura ya wis. Ngene cilake teko ana sing alok. Lah kok ngono wong e. Sholli ala Muhammad. Piye saged terusno? Ternyata kemerdekaan negara tercinta Republik Indonesia ini bukan hadiah Belanda, bukan hadiah dari sekutu, bukan pula hadiah dari bangsa Jepang. Tapi niki hasil perjuangan bangsa kita. Alhamdulillah. Sakniki ayo mikir bareng-bareng nek darane aku mbateni. Sebelum kemerdekaan kita raih, bangsa kita niki berjuang ninggal keluarga, ninggal bondo, ninggal yoga, ninggal garwa, ninggal griya, ninggal raja kaya, budal perang, totoane nyawa, pilihane nek gak urip ya mati, adus geteh raup keringet, ikhlas lahir batin, sonder bayaran. Anang sondere bareng. Sonder iki mbah basa apa ora. Sonder bayaran, ikhlas lahir batin. Pilihane mati apa urip, totoane nyawa sing ditinggal berjuang keluarga, yoga, garwa, kok yo ikhlas. Lah sakniki pun wis merdeka. Karek masang gendera bloko lho. Kadang ya meleleng ora gelem masang. Lha kuwi lho trae gak wong sogok petek to kuwi. Mbah ya sogok petek apa ya. Ancene Ngawi Jonegoro kan sogok petek, lah nek wis Kediri kono kan ya kaya Pak No lho gelogok jaran.
Mangane aku dhewe karo Pak No ki ora seneng, karo Samirin ya ora seneng. Senengan kuwi sapa? Mintul. Ngapunten Bu kula niku nek guyu saru. Ngono mangkane anggere guyu gak tak tubyuk anduk perkara kuwi. Lah nek ra ditubyuk anduk ki saru kaya cah. Lah. Waduh. Ya bener kuwi. Cocok. Ya ora kok asline foto kula sing mingkem ya akeh kok anggerane banner milih sing mangap kok. Nah untune sak enenge ketok kabeh kok. Lah ya aku keduten gawe desuk. Berarti apa dipasang mang karo cah cilik-cilik iki didemeke untune. Sholli ala Muhammad. Bisa dipaham Bu. Lah saniki ayo dipikir bareng-bareng. Apa ini kurang begitu sadarnya hati masyarakat? Apa kiai-kiai itu kurang begitu menanamkan cinta di hati sanubari masyarakat agar cinta mencintai bangsa dan negara. Sholli ala Muhammad. Lah yo biyen iki lho. Nanamkan rasa cinta orang nganggo pengajian, orang nganggo pengerah, orang nganggo YouTube, orang nganggo TikTok. Tapi kok sampai sakmono mancepnya di hati umat dan masyarakat cinta mencintai bangsa dan ninggal bojo, ninggal yoga, ninggal wong tuwa, ninggal griya, ninggal tanduran, ninggal raja kaya, budal perang, totoane nyawa pilihane urip apa mati munggah alas mudhun alas munggah gunung mudhun gunung adus keringet raup geteh ikhlas lahir batin sonder bayaran aneng sondere yo sonder ki basa diapan aku yo ora sonder bayaran ikhlas lahir batin. Nah saiki wis merdeka, kon masang gendera kok meleleng ra gelem lho gak sogok bathek. Sholli ala Muhammad. Ki wong ya ning kene. Wong perintahi pamong ya malah njegideg mangkutha waton. Perintahi RT malah komen wani nyauri. Masang gendera ya sing omahe pinggir-pinggir ratan to Pak. Wong omahku nduwung song pinggir greng kok. Mbok kon masang gendera cantol carang. Ki wonge ya ning kene. Wonge ya mengengeh kok. Wonge ya krasa paling kok. Krasa ta, Bu? Lah ra krasa ki wong to atom. Sholli ala Muhammad. Paham nggih? Mangkane ngene iki yang namanya kegiatan kemerdekaan hari ulang tahun kemerdekaan gitu Bu. Ngeten iki kok umpama andai kata sampai mengadakan tarian monggo kelasno. Lah timbang totoan nyawa lah bondo antarane 20.000 50.000 setahun pisan kok ning gremeng pirang-pirang jam. Narik terus. Narik neh. Narik 17-an. Narik neh. Narik 17-an. Narik neh. Lah ya bener to panitia. Assalamualaikum, waalaikumsalam enten apa Pak? Niku lho Bu badhe ngawonten acara ten ngene lapangan HUTRI. Ngrawuhna sapa iki? Kiai Du Ngadem lho. Kiai ganteng kae to ngono. Mbok anggap aku kawin biyen ya elek ngene ngono. Sorry, Mek. Kula niku biyen yo ganteng kaya Nathan Suaon ngono kok. Ya aku elek lagi 3 wulan iki kok. Kiai ganteng kae to. Bayar 20.000 lah karo panitia catet ning buku, dilempit ning buku, pengalih omah pinggire ngono. Lagek melangkah lawang dheke malah madhep mengguri rono. Narik terus. Narik neh. Narik 17-an. Narik neh. Narik. Narik terus. Murid. Aku iki tau narik dikono ngono. Mangkane aku iki ngawake. Nendi wong-wong meng. Ngantuk Bu. Sumuk to? Nek sumuk lha apa mbok coplok klambine to piye? Sholli ala Muhammad. Ya guyonane ngono ya Bu ya. Brengosku coplok protol.
Sholli ala Muhammad. Piye sakit terus no. Ya, berhubung kemerdekaan negara tercinta Republik Indonesia niki anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, makane wajib kita syukuri. Alhamdulillah. La ing sakartum la azidan ngakum. Bila mana kita semua mau mensyukuri nikmat Allah Ta'ala yang diberikan pada kita bersama, akan ditambah dan ditambahi. Allahumma ja'alna minhum amin ya robbal. Amin ya robbal. Mau Bu kira-kira bersyukur? Bersyukur setengah sangking binjing hari H. Maghrib ten langgar masjid musola, betul? Ba'da maghrib langsung sujud. Syukur, alhamdulillah. Ba'da sujud syukur terus maca surat Yasin, maca tahlil, ganjarane dihadiahno datang sedaya para pejuang kemerdekaan. Kita dongakno muga-muga sinepura dosane, diterima amale, sedane husnul khotimah. Yang gugur di medan pertempuran muga-muga kaitung mati syahid. Amin ya robbal. Kersa tahlilan to nggih? Ya wis. Nomor 2 terus bareng-bareng salat jamaah Isya. Ba'da jamaah Isya kemudian sama-sama membaca istighosah dipimpin kalih kiyaine. Ngono, paham Bu? Paham? Kira-kira apik napa mboten apik ngoten niku? Lek empun sumerep apik niku terus petek-petek anem piye ya melok istighosah melok tahlilan ta ora. Lek madhep rene ngono. Modele angger kenekan atine wet-wet ra krungu kok wong kene. Modele kaya klenga-klenga kaya pitik sereten karet ngono. Sholli ala Muhammad. Lah kok ngangge tahlilan gak ya wis to lek wis sak yasine. Kok nganggo istighosah? Istighosah niku ndongakno negara, ndongakno bangsa kita muga-muga paringan slamet, negara kita muga-muga aman. Amin to. Negara kita muga-muga dadi negara ingkang adil dalam kemakmuran, makmur dalam keadilan. Dadi negara ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sekali merdeka tetap penting to nggih. Yo ngono. Lah apa ning dawuhe to lek ron istighosah to gaweane Kiai nom-nom kuwi. Teliti ten Al-Qur'an. Istastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Patosi dhewe ning Al-Qur'an nek darane kumbathani. Alhamdulillah. Lah lek empun ngoten kita Bu, lek ngadakno lomba-lomba yang sekiranya bermanfaat positif dunyane akhirate. Amin to. Ya kaya cah cilik-cilik ngono ki lomba maca kitab, maca Al-Qur'an, lomba qira, lomba tertib, salat, lomba adzan. Munggah meneh lomba khutbah hari raya, lomba meneh lomba khutbah Idul Adha. Gedhe meneh lomba ngedusi mayit ngono. Bu, zaman cilikanku biyen. Saiki ya cilik ya. Niku ngedusi mayit carane niku ngangge ada jambangan, banyune ciduke jebor danganane dawa 2,5 meter ngono. Cocok Bu. Maju meneh terus jambangane dikekne dhuwur meja. Maju meneh drum kekne dhuwur meja. Lah sakniki pun maju meneh ngangge selang. Cocok. Lah niki jangan-jangan 10 tahun yang akan datang menurut anak muda tak ngono ki diri yang kesuwen. Ngono ki nganggo selang iki kesuwen wi. Laran golek sabun, golek samsu. Kae lho sing ndonga ngedusi mobil ku lho. Alat ngedusi cucian mobil ku lho menisan. Alah rasa sabun lho resik. Ya betul cepat, tepat guna tapi efektif tapi ora cocok karo syariat agama. Cocok to? Betul to? Ngono. Lah mengke nek ndamel hadiah yang mumpuni lah.
Lombane wong saiki ya rena-rena. Apa to kuwi? Sendok dicokot wae klereng. Melayu terus ceblok, guyu wong akeh ya kuwi. Amin to. Sing aku iso mikir nek apa to? Lomba mangan kerupuk. Kerupuke digiong-giong bocahe ning ngisor. Elet. Lah aku mikir ngene, kuwi cara aku melok. Cara aku melok, mbuh menang mbuh kalah wis akeh sereme pokoke. Lah genyo untu gondrong sak lambene sih. Ndah nenek celongop. Mati wong wedok itu njeluk ora ngarah iso turu sewengi. Lah sing dipikir apa? Pencelongopanku kuwi. Cocok, Bu. Betul. Lah mengke pun lomba-lomba kok yatra kurang nembe nyuwun Pak Lurah. Ngono, Pak Lurah rawuh to. Cocok. Ya cocok to Bu wong tembangane ya ning Pak Lurah, bagian nglelang sawah. Lah Pak Carik, bagian ngitung duit. Lho. Lah Pak Kasun bagian nata dusun. Pak Bayan nunggoni nek aneng tayupan. Rawani aku. Pak. Ora wani. Ya ora wani. Lu kadung cungi kepelan enggak? Sholli ala Muhammad. Paham. Cocok. Lho, di kelas nang kene enten tarian. Mbijing hari H nderek sujud syukur alhamdulillah terus maca istighosah ndongakno bangsa kita, ndongakno negara kita. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Lah mungkin panitia sedaya berhubung yang namanya memeriahkan kemerdekaan hari ulang tahun kemerdekaan ini syukur, ya jangan berbau maksiat. Amin toh. Makanya pesan kula datang termasuk kula wong tua siji panitia start diwiwiti jam 13.00 terkandung maksud empun bakdo salat duhur. Lah mungkin start gitu finish di rancang jam 16.00 dengan catatan keng griya tasik saged jamaah asar. Berarti piye rapiye yang dilakukan masyarakat panitia tidak kedusan. Alhamdulillah. Betul toh Bu? Ngono. Kali panitia start jam 13.00 tapi aneh ibuke badhe karnaval ning nggone Kapsalon jam 09.00. Jam 09.00. Ancene wis tuwa ya Bu ya. Ora melok iso apane melok, selawase ya urung tau melok, bareng ngono diwedhaki karo Kapsalon kono mulai putu dililing, nangis kepiyer. Bareng ngono klengone kursi ngeteni kancane Pak Bu, jere Pak Enang luhur sik. Nang luhur sik koko ngenteni kancane. Jawabane malah nyeleneh. Lha iki piye gelungan sing didemeki? Iki piye iki? Iki piye? 350 iki. Betul Bu. Lho ngono, sholli ala Muhammad. Saged diterusno. Lah mungkin nek ndamel hadiah yang sekiranya mumpuni lomba nyanyi. Lah sakniki modele ning gawe hadiah yo beno-beno aja. Lomba kira hadiah kipas. Lomba nyanyi hadiah kulkas. Lha kuwi kaya wong kuwalik to. Mestine ya lomba kira kuwi hadiah kulkas. Betul. Lomba nyanyi hadiah kulkas, lah lomba kori hadiah dah motor ngono. Mbah sepeda listrik ngono. Ora aja diwalik sih. Lah lomba kira sing diwaca dawuh Gusti Allah. Wa alim finnasi bil qadjiya tungkari jalau ala kulli dhamir ya tungkari jalau ala
Sadaqallahul azim. Ya nomor 1 tong penake kaya ngono sih. Lah kok mulai oleh hadiah kipas. Ngono ku lho. Lah ya piye. Lah sing lomba nyanyi oleh hadiah kulkas. Lah kok gak wedi nek kualat. Ngene iki mesti ya dipikir karo panitia. Masa iya ya. Lah kok nek wis sak kecamatan ra duwe jago kori dibawa di kabupaten sing disalahno cah nom neh. Lah ya piye? Ra mbok rungok ya wis. Aku dhewe ya pegel ususku kok. Sholli ala Muhammad. Lah ngenten iki dalu jam 3 dereng dugi ngriya. Aku mau melek ngombo to. Wis tumpang montor karo wong-wong terus kogen. Aku sampai nyebut lho marane amplop sitok kok kaya ngene to. Sholli ala Muhammad. Ya wis donga dinunga slamet seger waras angsaridane Gusti Kang Maha Kuwasa lan negara kita muga-muga para pejuang kemerdekaan muga-muga sinepura dosane diterima amale sedane husnul khotimah yang gugur di medan pertempuran muga-muga dados tiyang ingkang mati syahid. Negara kita muga-muga dadi negara ingkang adil dalam kemakmuran, makmur dalam keadilan. Dadi negara ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur lan dados negara ingkang sekali merdeka tetap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.